pertarungan teko. Aja do kaget nggih. Ayo dong. Ndak anggap aku iki mentul, sing mentul iki. Lah aku nembem. Kok gede aku. Ngomong di ranto, ngomong. Saya sapa nanggap MC barang. Nanggap kaset los aku terus. Kene wis sempat aku ya kok jibris. Niki apa? Wis dadi kirim urung. Syukur. Mbah, ngosok ben kowe. Mbah, aku matur nuwun munggah panggung tapi kok rasa munggah to. Bocah iki sengit kalau iki kadane ya. Yen kula. Ha iya, ana opo jajane padahal rombongane lho ya kita kok. Aku ngate jogo iki ra aku. Tah sabar sik. Hari iki nyawer apa ora? Iya, sik sabar. Ya. Iki men dulur kulane sing teko Tengguli kali telon. Kok kali telon Tengguli. Selo maneh. Munggah sik. Ya, Pak Buturian. Apa sih, Bu? Pak Buturian ngene, Pak Buturian. Oh, ning ngene ya, Met. Disamper ya, Met. Iki jalur lagu dangdut apa campur-sari? Dangdut ta. Wis segurah kok. Dangdut. Oh, iki gandengan karo presiden enggak? Trikan. Ya ana rondo. Lah, ayo sepose. Rondo edan. Heh? Pintu rondo. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari usiran semua amal awal berat. Semuanya indah untuk setiap hari usiran semua amal melatih semuanya indah. Bu Guru, aku ngaku dhisik. Apa? Koyo cantik kali. Kandhane ana rondo kok malah. Ayo wis ra apa-apa. Iya kebun. Iya. Lah tepan guru TK kok piye? Mumpung iki campur sarinan. Lah nggih. Wis selesai kan cocok. Wis ndak dikai apa to? Malah rondo kok dapure gak apa. Boleh seksiane sing Ya ngono bae. Kae Serinco. Neno. Ayo. Jajal kok nganyar iki lho. Wong tasih kaya ngopo kok dikeplak-keplok kok mbliru kabeh. Kalau wau nggih wonten pamundutan pambut Apa ya? dari Mas Dika ngersake Lintang Asmara. Ya, sing kok diaturi. Sing nyanyi ben Adiku Lanang. Iya, dari Mbak Dadangku sing saka Tengguli kali telon. dari Mbak Wiwi juga tadi ngersake Jogja Istimewa Waduh. sama Madiun Ngawi. Waduh. Bilang-bilang men padahal kare wis dulu lho. Ayo ra apa-apa, lebih paringi kok. Ora apa-apa. Men suasane meriah pada malam hari ini. Aku tak nyenggol-nyenggol bor sih. Gua hari ini nyamper ora kok gudak gitu. Tongke wis mari lho iki mau. Dono. Terus bosok ayo. Undang-undang barangan ora usah ayo. Ngono-ngono kaji masku. Iya, nggih, makasih. Kasih jamu. Oh, nggih. Komplit. Di mana itu asani impun mbot tengah palani aku tiada nanti ayo bola semua pulau yang
Timbangan aku bola wali medhun pisan ping oleh ora? Ya oleh to. Heh? Oleh. Oleh. Seneng bukan tadi oleh. Sing ora oleh paling-paling kancamu kuwi.